Halo Mbak Mimin. Halo Mas Petro. Halo Mbak Apri. Halo Mas Dagem, Mas Petro, Mas Gede. Monggo kula aturi jumeneng. Yuk monggo kairingan lelagon warung pojok. Yuk campur makan saking Saron. Yuk monggo. Hei. Yo yo. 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 Sekali lagi, Cak. Selamat pagi Mbak Apri, Mbak Mimin. Selamat pagi Mas Petro. Tasih semangat nggih. Tasih semangat. Yoga penjam nika jan sing ketok giras dhewe tanpa ngantuk iki mung tole untung tok. Jarak Oh, sinten? Mas untuk jenenge nganten anyar kok ya. Calon. Iya. Iya. Video Ning anu lho, Mbak. Napa? Untung rabi. Wah. Ana sing seneng, ana sing susah. Kok saged wong kancane seneng kok do susah lho pripun? Ya, tante-tante iki wah. Oh, tante-tante ra semangat. Wis ra semangat saiki. Lah ternyata untung selerane ya Ayo, yo saiki gandeng untung Mbak Nina, Mbak Ria karo Mbak Mulat. Untung ki Gandeng untung ki saiki wis enek sing duwe. Oh. Saiki yo nyawang anang. Oh. Kanggo semangat. semangat lah. Oh, iya ta. Wong yo Sapa ketika terus Mas Anak gegugah hatine terus ndang golek Nah. omong ngono lho maksude. niku. Nah iki. Ha iki. Menika tasih kathah ingkang keparang berkah nggih. Asih. Nggih. Marga pundi ngendi lek? Ranggan. Keranggan. Keranggan. Mas Bayu tasih. Sampun Sampun kondur. Oh nggih. Matur nuwun. Wah, Atus sembahan ingkang tasih nenggani ngantos injing menika. Nggih. Bisa tasih lenggah. Matur. Menika wujudipun anu kok, Mbak. Dana rasa kok, Mbak. Utawi pandonga panyuwunan to, Mbak. Nggih, wujud syukur menika Ah, marang nggih. Gusti kang akarya jagat. Nah. Tur meleke wong Jawa kuwi rak Prihatin. prihatin. Iya. Prihatin. Ora kok Prihatin, melek ki nunggu anu babi apa apa kantong. Babi kantong. Alah. Ah, nggih. Mbak menawi Pak Lurah badhe nyuwun tetembangan lelagon Lah. manggaken lho Pak, Ah, monggo. nggih. Nggih mboten tetembangan diaturi minggah pepanggungan mboten Pak Lurah napa-napa. kersa. Oh, napa Mboten. kersakan napa Pak? Idem. Pak Gun. Selendang biru. Oh nggih. Selendang biru dangdut napa Narto Sabda, Pak?
Oh, dangdut. Oh, dangdut. Oh, dangdut. Wah. Nggih. Siap. Wah, Pak Lurah iki jiwa muda. Ah iya. Ning sadurunge sendang biru, Mbak. Nggih. Menika wonten ingkang ngersaken lumantar live streaming menika langgam ngimpi, Mbak. Oh, ngimpi. Wah, tesih kathah menika sing mirsani. Kados Mas Mul saking Ampel, Mas Mul MC. Wah, matur nuwun. Karangampel. Karangampel. Nggih. Kalian Pak Dejono. Oh, Mas Jono Tokol. Ha iya. Pak De Tokolan lho. Iya. Logo watu. Waduh. Kathah ingkang lumantar WA. Nggih. Saking para kadang-kadang saking Sagi, Pak Jono matur nuwun. Ha iya. Sagi iki lan mriku. Nggih. Saki njing napa melih Mas Sura mboten kok mboten dawuhi kula panjenengan. Kesanget. Ha iya. Ya sesuk. Ha iya. Yo jare Mas Boy ya niseh ngono kuwi. Ha nggih. Mbak ngimpi, Mbak. Oh nggih, dipun aturaken. Ha iya, dipun bawani. Yo Mbah Mimin. Nah, yo mau rubawa kok. Ha nggih. Ngambara ing awang Ngene iki. Wah, tepuk tangan. Lho, kowe iki nek dikeploki mah pencap-pencap. Iki wujud apresiasi lho, kowe malah tak tekak lho kowe. antara bangga apa doro ngono iki. Mbah aku iki yo seneng apa kok partisipasi kok. Langut Malah adem. kebasan tanpa Iya. tepi. Mbak Mimin. Nggih. Nggadahi pangarsa kados Pak Gunawan Budi Utama menika menawi mboten seneng menika goroh nggih. Goroh kebangetan. Ah, nggih, Cok. Jenenge anu budayane diopeni, Nah. tradisinipun kan saya tetep lumadi. Iya. Oh, wis Pokoke Punggawa Praja ki nek nguri-uri budaya, Nggih. mesti nganggo rasa. nganggo rasa. Iya. Budaya ki rasa. Dadi Seni itu rasa. Rasa itu ora grusa-grusu. Nah, Mesti ayem tentrem. Bagya mulya, lancar diparingi cukup. Sing penting ya cukup niku. Nara asin mega mendung. Mboten Mbak Mimin. Tinimbang tuwuh tandha jroning pitakon nggih ta. Awit kula niku anggere esuk ketemu piyayi menika mesti nangletaken. Wah, Mbak Mimin menika nuwun sewu ya semanipun menika pinten nggih. Menika Nah niki mumpung dipun live streaming. menika menginjak Kawandasa Sanga. Menginjak Kawandasa Sanga. Oh. Nggih. Kok ya wis suwek ya. Wis suwek. Menginjak. Jare mbae ditebaske. Lah nek mboten dipangan wereng kok. Nek wereng ora piye aku bar dipangan tanggaku kok. Terus aku ya nyaman ngono. Tanggamu mendem mesti. Ora iki kono tak bayar. Oh. Oh malah. Mangga. Mibar ngidari jagat mulang doro nglembara ngunggahi gunung. Sopan mriki kala wau liwat pundi, Mbak? Kula wau medal kota. Oh, lewat Delanggu. Delanggu. Soale kula turu ngediti pun tekan ngajeng masjid. Oh. Kok dugi Om ngono. Oh. Kayak mau kue sire dijujuke nggon makam. Terus bali mundur. Sia. Lah kan sampingi masjid kan makam. Oh. Lah nek ra ngono iki umpama sesuk wektune kesusu. Sampeyan ngulon kono, munggah tol. Nggih. Ngomidun Karang Nongko, Karang Kembang tol kae. Ya mboten saged. Oh ya rung isah. Iya. Katungkul ngumbar gagasan. Ya. Satemah kinawa ngene.
Matur nuwun. Monggo Mbak Apri. Enggak. Kok sing ngangkopke kowe kok aku le disalahake. Kayak aku ujan napas. Ha ya ning mending, Mbak. Pripun? Kaya enten lho pesinden kula niku. Nggih. Ndalah pas di syuting, pas jejer. Ngopok depke mic. Wah. Sae nggih teko. Enten ya kancamu ya, Wan. Disin. Oh, iya. Sinden bawuan to. Niki aku ora ngomong lho. Luar biasa lho dayane warga Kranggani lho, Jas. Nggih. Kula wae ket siang, eket enjing pun masuk angin pun kerohan roto. Weh. Terus dilalah jenengan niku? Nggih. Weh. Aduh iki piye iki pas wayah mbut gawe malah masuk angin. Terus jam 12 pijet ngantos jam 2. Weh. Kula nggih turu, kula mbeni tulak angin dereng saged sirep. Wah. Apa bagi engko dadak cek darah kok biasane soalnya kan gen kula enten sing kenging DB ngoten lho. Lah bismillahirrahmanirrahim muga ora apa-apa. Terus jam 6 niku kula dereng adus dereng napa-napa. Kula mbeni obat melih iso gobyos. Jam 8:04 aku lekas dian-dian tengah 10 aku omah lho. Berarti saking nek atine seneng gambuing rasa menika ternyata dadi obat tok, Jas. Atiku seneng, ati seneng itu adalah obat. Lho. Kira ki ngopo tuh tak yasinke blek. Ora masuk angin kok diyasinke. Alhamdulillah mergo ketemu sedulur Keranggan dadi lan sehati nggih Pak Gun. Makane kok rada kademen sithik ya ora apa-apa sing penting kudu semangat. Kan goro-goro alhamdulillah. Ya semangat pokoknya. Lah nggih kula niki saiki mulang aja ngejak dolan ae. Aku nek prai tak istirahat. Lah mong kowe nek wayah prai malah tetek kok ora. Iki kok malah yak-yakan. Ternyata awak ki rasa saumur ras mboten saged diapusi. Nggih. Kandhane wong tuwa ki sing dipamerke rak gur penyakit. Aku saiki makin ngene lho Bi. Wong saiki aku seminggu nampa loro wae, atau seminggu nampa loro ya saiki seangkatan ya 12 juta arep ngopo to Pri nek seangkatan 12 juta ki. Wah ning tenan. Roy cek sombong men. Ha iya. Ning sing penting saiki kudu Mbak Apri ya kudu pinter-pinter le ngomong. Lah nggih. Kula nggih kok ngomong wong tuwa niku kaya ngomong bayi tenan kok. Aja jahat-jahat. Lah kula dijak mangan tengkleng terus ya ngono kolesterol. Ya arep. Oh ya apa ya, mangga. Yo bablaske gelo to.
Betabote kepengin ketemu Satyana betaparani mung nuruti karepe ati Bareng saiki ketemu kang melunga ninggalake aku kaya sinandal atiku tunggu meten loh tumetes nelati titiku yen pancen ora tresno kok ya kanca kanca sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal ngonyeli Iya. Biasane sing jaipong semangat nggih Pak Mimin. semangat Iya. sapradite akeh niku sakniki rada anu nglentreh banget Weh. Sampai. Rada nglentreh. ya lek saiki jenenge tratake pirang tangkep Heeh. panggungnya piro iki waduh aku cek mampu rejeng Pak De ngono tapi nek wayangan apik ya panggung Jawa men iki request rejeng Pak De nek rejengi dangdut kuwi ngono ya Lah tak kok kowe kok mah kaya togo gelek. ya tak dongake dadi niku nek duwe napa tuh wong loro ngerti niku pura-pura dikirim fotone pun di-share ning ya ora apa-apa nek umuk-umuk apik ya ora apa-apa Niku saking sayange ro jenengan. anggur tetukon apa kuwi antara pamer apa njuk pengestu kula ya ora ngerti. Ayo. Tetukon apa dipotoke kula saestu. Pak De, ngono apa Pak De? Ngono Pak De. Iku panggungku rejeng Pak De ngono kuwi. Ya ning ya melu seneng le ya kami. Ayo ning jenengan yo anu to, nek jenengan nganggo duwe Mas Bok kuwi mlayu dibonusi to. Bonus sama kula ki malah melu andil. Kok andil? Melu andil modali mriku. Weh. Ning nek pamane anu etungan nyewa nggih padha njaba rega njaba. Lah masa sampean perjuangane ngono Mas Boim nyewa jenengan nyewa Mas Boim. Wong ora ndek penitik. Lah Mas Boim niku ya pripun kok yoan kali Mbak Mimin kok Ya cara dimodali Lah. kon tuku rejing Heeh. kok malah nukokke kijing. Rejeng kok kijing. Wih ku aneh. Wah padha lengi. Ayo monggo. Salah rungu. Kaya ngene lelakonku biyen apa kok dadak ketemu yen pancen ditinggalke gawe gelo ati selawase Tur nuwun. sampun Mimpi. Wah jan seneng Puspita Laras. Cocok, seneng. Ha nggih. Wah semangat-semangat ya Mbak. Semangat. Ya dan Yo Mbak Nina yo. Yo Mbak Nina. karena ndi Ayo nggih. Dipun balik pilok barang Pak. Neng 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 nong ning nong. Buka jaiwan lah ayo. Ayo. Yo. Maka yo diuntung. Ayo. Shey. Adonet Ayo, Bos. Umpamane pancen wis
Maka. Sewana payang-payingan rasaku. Sewana kaya gomeyang rasaku. Maka. Sewana kaya gomeyang rasaku. Sewana kaya gomeyang rasaku. Nggih, matur nuwun. Pripun Mbak Nina mikir napa? Posik. Jahe wana ki jahe sing ning alas ki jenenge puyang. Ngono puyang payingan. Lah nggih Nek kula apa wae leyang-leyang kok jahe wana kok leyang-leyang mabuk iya. jenenge luput. Diombeni kok luput. Iki ngombe puyang apa kawa-kawa kok mleyang. Mula nek do nyambut gawe iki hawa ngomah aja digawa ning pang. Aku meneh. Bojomu ki sak sabar-sabare wong lho. Contohi lu kita iki lho. Sing ngendang, sing ngendang. Sing ngendang iki. Utluk. Iya. Nek awan ngasta guru. Ha nggih. Sore ya kegiatan sik akeh, gak ingon-ingon sapi pirang-pirang. Nah, Bengi tenan lho. iki. Ning ora tau ngger sula anenge mesem guyu. Lah nek guru ngene iki patut ya, Lek. Heeh. Ning eneng lho guru sing rada ora patut ki. Sapa? Sing ngendang jaipong. Aku Piye ngerti to? jenenge Boim mesti. Aku nih, Mas, lah nek kowe mulang muridmu piye? Anu, njaluk warah bojoku sik. Iya. Ayo. Ha nek kuwi ra ya sak dicritake yo iso. Ha iya, wah sing tenang kok. Mbak Mimin, Nggih. menika nembe mawon kecalan sederek menika. Bapak Ketua Panitia Bersih Desa Wing Kerapiak Keprabon almarhum Bapak Tri Haramanto BSC menika Pak Bayan Keprabon. Nggih, mugi-mugi sedanipun seda husnul khotimah. Amin. Oh iya. Dinakenno ing swarga kalanggengan. Amin. Menika jemuah menika rawuh wonten gubuk kula lah. Ndawuhi wonten Kerapiak Binjang tanggal 23 Agustus. Ah, ndelah jenenge nyawa, iki to, Mbak. Digedhong ana dikuncen ana yen wis pestine menungsa ora bisa swala. Ngono. Sing penting kabeh padha pinaringan kesehatan. Amin. Yo Mbak Nina, lagunya apa Nina, yang masih yo. ngetren? Monggo. Mbak Ernina. Niki lagune napa? Manut ngeten. Lagune napa? Sragen dangdut napa? Dangdut. Wah, dangdut. Pamundutane Pak Lurah wau Selendang Khairu. Sedang biru. Heeh, ya kuwi. Aku kok njaluk sing lagu senadyan apa kae? Oh, Asmara Nala. Asmarana. Aku ki isae mau ngarani kuwi. Oh nggih niku Pak kowe mawon. ndek pamrih apa Lek kok ngipasi Mas Jalu bareng. Men dijak sok tanggal 23 Agustus. Ayo. Mang matur wis sastra. Seksi bintang tamu. Lagune napa? Selendang biru. Asmara Nala. Wah, Asmara Nala dulu. Duet kali Mbak Mimin. Ya. Bersama SKM lagi. Ayo. Wah, umpama Mbak Mimi ini buka warung mesti kondang lho. Warung napa? Warung SKM. SKM. Susu kental manis. SKM niku singkatane Sukimin niku. Wah. Ayo. Yo, Asmara Nala. Oke, Mas Ferdi, siap? Oh, siap. Iya,
Mas wong ayu ki jejimating tilangsan yo mung sira mongko mustikane mlawa nadyan sewi dodari turun ing Arcapada setiaku ora bakal kenggo ing prasapa nyuwuna tumrun lintang lan wujune rembulan yekti bakal tak wujudi awit ageng tresnaku marang sira si matur nuwun Asmara Nala. Ndeka sing ngripta sinten Mbak Apri? Siapa kuwi Lek jenenge? Mas Wahyu F Giri. Oh, mereka ingkang satu produk kali lagu lamunan. Wah, inggih wah hebat jenenge lagu-lagu iki. Dasare sing kakung ya menjiwai. Ha iya. Yo selendang biru, yo Mbak Ria. Ayo Mbak Ria. Enggak sepot Mas Ferdi. Ayo, tak kancani. Biru kajari kulaturaken Bapak Gunawan Budi Utomo Agun dipunaturaken nggih. kalian ibu-ibu konsumsi Mbak dikirimi lagu nggih ibu-ibu konsumsi nggih mereka pun nyawisi dasare bubure pun medal kok monggo Mbak Nina ketinggalan bubur nak ulate njebrit iya mbok yo ngenteni adem iya monggo Mbak Ria halo selendang biru nggih Siap. monggo. Yuk. Apa Lek? Bubur kosek wong wayahe kok Lek. Kosek. Diladekke kuwi lho kok Mbok yo sing sabar. Sabar. Iki sing Mbak ngarepan iki. soalnya kan aku dadak ndamoni sik barang kuwi Mbak sing kula enggak lah tak dhisik Mbak Sabar sik nah. Monggo. Apa Lek karak kae lho karake. Kok ladenane angel men to Mbak? Kandhani kok niku. wong tua niku nek bengi kaya dene anu sapi niku le gayemi ketok ora le ngemplok sore le gayemi wengi ngoten Walah. Sapi. Ayo. Monggo, yo. Piye? Wis. Apa neh? Apa neh? Ayo Mas Freddy. Bersama Puspita Nada. Bun. Menika wonten permintaan, Mbak. Menapa? Saking Elik Sastra ngersakaken lamunan Mbak Mulat sing nyanyi. Wow, menika fanipun Ndak Mulat. Oh, Elik Sastra iki Mbak Mulat ora. Lah nggih to. Ayo, tenang Mbak, mengke anu kok. Elik Sastra niku tukang mande, gawe gaman mengke sampeyan kondur disangoni arit. Ah, nggih. Ayo, wow Mbak Mulat iki yo sering ngarit to. Nggih. Ah nggih. Ngingal lembu pinten, Pak? Mbak. 3. Oh, 3. Wow. Yo lae. Oh, piye? Mbak Mimin ngingal lembu pinten? kula mboten tak tangan kula kapalan lah kula artis lho Apane nek arep nyindene nimpal ora wisoh sik kok seneng. Bar nimpal kok terus mangkat. Iya. Monggo lamunan, yo monggo Elik Sastra. Lamunan. Yo. Sastra. Bersama Mbak Mulat sih. Lamunan. Puspita Nada. Sumripit angin rapi tansah angin temi setyo lajeng telenging ati angen dumawung seneng Iya. Ampun lenggah sik yo. nggih Mbak Nina, Mbak Ria. Iya. Mbak Mimin, Mbak Apri.
Syukur, Mbak Mimin kersane lenggah mawon. Iya, Mbak Mimin kersane lenggah mawon. Oh nggih. Nggih. Ayo Mbak Ria, Mbak Ria. Mbak Nina, Mbak Mulade. Mbak Ria Lagunya apa, Mbak? Sinarengan mawon. Sinarengan. Lagune apa kok? Sinarengan. Sinarengan. Oh, judulnya Sinarengan Mas. Nggih. Ngerti kuwi napa Mbak niki Sinarengan sareng-sareng. Oh, judulnya Sinarengan. Nggih. Judul. Ayo nggih. Sinarengan. Yuk. Monggo. Terima kasih. Ayo. Mbak Mimin, Mbak Apri, terima kasih, sehat selalu. Amin, matur sembanuwun, sembanuwun Pak Gun, lan sedaya warga Kranggan. Mugi sehat sedayanipun, berkah barokah. Amin. Matur nuwun, matur nuwun. Nggih, yuk tak mbacutke laku, ndak nampa duka. Ya.